Oh, bolong ya kali Pak Sanari. Yo sana yang itu cuma kayak dulur. Oh, pun akrab ngoten apa? Pun akrab. Oh. Tadi yo Tadi sering bergaul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Pak Sunari gitu. Pak Sunari dari Desa Gentong. Nah, sekarang berada di sawah nopo niki, Pak? Niki bunut. Oh, sawah bunut ya. Nah, sedang nyingkal di perengan yang sangat dalam ini. Nah, ini sapinya jenis limusin niki Pak nggih. Sing setunggal niku Balian niku Pak. Niku sapi Bali ya. Oh. Wah, ini situasinya sangat curam. Ini sanu Pak ya. Dalam wis mlebu. Nggih. Nah, ini artis baru kita ini, Pak Sunari. Dikasih kabar dari Cak Urin. Sapinya itu kayaknya hamil itu. Nah, ini petaannya kecil banget ini. Apa istilahnya? Calian. Calian. Nah, Pak Sanari lah gak ada sapi sing kados ngeten. Nggih. Ya ngeten kae Dik, sing kula sing kidul iki. Sing kula lebetaken niku nggih. Nggih. Oh. Ini kalau nggak sapi nggak bisa ini. Nggih. Kalau desel nyungsep ini Pak. Nggih. Nah, ini kita coba ikuti kontur tanahnya seperti apa lah ini. Jurang-jurang ini. Jurang-jurang. Perengan. Para talian ya. Nggih. Kapan-kapan kula tak teng kandang, Pak. Nggih. Ambek JR omahe. Nggih. Pokok di masjid lho, Pak. Lah nggih. Tapi mriki nggih. Nyebrang niki nggih. Nggih. Liwat geblak bunder niku apa? Geblak iku lho milen. Oh, alah nggih. Lek Singosari lurus. Oh, nggih. Hitungane dalan terabasan apa nggih? Nggih, iki terabasan iki. Nggih. Dan niku sing kali sapa, Pak? Sing kali Muntari niku. Oh. Oh, niku pun garu ta? Garu. Iko kena sampean anu muga manten iki. Nggih, mantun. Nggih. Wis lek sampean muga. Muga dereng. Napa? Riko ah. Wong mungkin. Asik dangu. Nggih. Wah, ini singkalnya ini udah berapa tahun ini? Ya tok dangu. Pinten tahun nih Pak kodose pun lawas iki? Mun lawas cuma ajeng napa ini? Kaisono. Wah, makane kok wireng ampun gale niku nggih. Gale niki. Oh, wis gale lho. Pun ngasilaken pinten juta. Waduh iki. Wis gale lho niki. Wis gale iki. Nggih. Sing gale sapine galo. Nggih.
Nah ini berada di pinggir jalan namun di seberang sungai sahabat Kajawara. Kalau dilihat dari balik rumah itu ada Gunung Kawi. Sebenarnya di sana ada Gunung Arjuna cuma ketutup ini pohon durian yang besar sekali sama bambu-bambu ini. Nah kalau saya perlihatkan petaan sawahnya cuma segini yang digarap ini. Nah. Oh, pusing. Oh ternyata koncopleke Pak Sanari gitu. Sanari. Ningali tiang lo kok bolongku. Sanari Lagi. Koncole niku. Lagi ngen Pak Sanari. Kuaget. Usman barengku. Lagi Pak Usman ke bolong ya. Bolo. Koncoplek lah. Saihul bareng iku. Apa? Saihul. Oh, nanti ningali Saihul. Waduh ya apa ya wis kanca itu. Saihul, Pak Sai. Wis saya sampean mugani kok niki anune. Oh, terus Pak, tasik dereng. Tenang mawon. Oh, dikenal sedaya Pak nggih ning Glogo. Kenal Glogoron. Mul bareng iku. Oh, Cak Mulyanto. Mulyanto. Oh. Mana kembar Pak sapine? Nggih, kembar. Semeran ta sampean? Pun. Ningali mriko ah. Nggih. Mana anu ku? Rianto ku telu. Nggih, kembar telu wis gedhe niku, Pak. Nggih, waduh. Ajene ngoten niku rezeki. Rezeki, Pak. Rezeki, Pak. Tapi nggih dredeg terus Cak Mul. Dredeg tapi ya, Pak. Nggih, pikiran. Aman opo gak ngoten terus Pikiran. ditemu goi Pak niku ajeng nglairaken. Nggih. Nggih lek Carianto jan kembar telu ya Carianto. Nggih. Sampeyan pundi Pak asline ngoten? Lek kula besok apa? Besok. Nggih. Besok kedul iki. Nggih. Oh. Besok Besok iki kedul iki. kuburan yo, Pak. Nggih. Oh. Kula pun wau tak ngerantosi. Napa? Kula titeni wae iki tasanu niki. Nggih. Nggih. Oh. Pas mulai. Nggih. Ah, ini suara burung gagak itu bunyi terus. Nggih. Nggak tahu di mana burungnya. Oh, dipelihara orang ternyata. Saya pikir gagak liar. Ya. Oh. Dah. Oh. Nah, itu sambil sarapan itu sapinya.
Ya. Gendong tasik kata Pak sing nglakokaken. Anu yo kula kali niki Kantun kali tok. kantun kali to Oh. singen kata. Nggih. Singen kata. Oh, Nah niki pun telas e. kelas tambah sing nglakoni tiyang sepuh-sepuh iku mele prei Nggih wis kesel iki, Pak. kesel. Tasik kataan gugur berarti Pak. Kudu kata gugur lek kudu kata Gugur prodon tasik kata. proto kata Dengkol nggih tasik kata. dekol dia. Nggih. Ingenane kula teng nampes terus, Pak. Oh nggih. Nggih. Cek usume kata kalah niku dia. Boten nih saben nampes etane tol nih lho. Oh nggih. Oh niku sih ana wong nyingkal dia. Tasik nggih sing nyingkal tapi nggih tiang dengkol. Oh nggih. Sing kata tiang dengkol, Nggih. para jabung. Ora japung. Oh. Oke, matur nuwun Pak Sunari. Oh nggih. Demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini bersama Pak Sunari. Saya akhiri Allahumma fiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Wis ganti munggah niku ah. Sekedap Pak. Nggih.